saka Trenggalek. Monggo. Rene. Wis, aku tak tengah. Kayak ngerek minti ya. Rene. Gua sing romantis to, Mas. Awakmu ki apa menungso? Awakmu ki ya minti lho. Minti ya. Lah iya. Lek gedhi apa? Lek gedhi to. Gedhi ya monto. Kok kulino kok ya. Nggih. Atur Mas. Nggih, monggo Mas. Yuk. Tade. Tak ngaturaken wilujeng dalu kunjuk sedaya punggara para punggawa pusaraning adil pucuk pimpinan wonten ing Laladan Trenggalek ngaturaken wilujeng dalu wilujeng lelenggahan wilujeng amirsani pagelaran wayang kulit wonten ing dalu menika. Yuk. Gerek. Wow, wonten dawuh, Mas. Sing seneng malam hari ini ora mung para pini sepuh. Leres. Para kadang-kadang oh, nggih komplit. Kok pandemen tayub niku sesepuh Karang Taruna niku saiyak saiko kapti dalu niki saged rawuh teng mriki sedaya lho, Mas. Malam hari ini. Malam hari ini ora kececer. Di bawah kepemimpinan siapa? Pak Basuki. Oh. Ngoten kok ya. Kok gak tepuk tangan lho warga? Ya ora wong kowe salok do mulih kok karek sing do mendem-mendem tok iki. Nggih. Garis mendem termasuk sedulur kula nang. Krana ingkang sampun kundur sebagian wis kadung tuku tiket napa niku kupon kok tiket. Oh, wonten door prize pun. Benjing enjing niku jalan sehat. Jalan sehat. Hadiah oke. Senam. Nggih. Hadiah napa Mas Bas? Wedhus. Cacahipun pinten? Duka panitia. Wedhus iki 35 Mas. Nggih 35 Mas, nggih alhamdulillah. Ndase 3 buntute 5 Mas. Nggih. Ibu-ibu yang badhe kondur wedhus door prize lintune nggih kathah. Pokoke BJ ngampun kesumpen wangsul mriki melih. Door prize wedhus sitok regane 4,5 juta. Oh, ning malam hari ini mangke goro-goro wonten atraksi yang lebih heboh dan sangat luar biasa. Nggih. Tenan wayah goro-goro ku ya Mas ya. Oke, ditunggu dajah nggih. Monggo Duk diterusne bareng ngene. Ayo kalajengaken nggih. Monggo. Yuk. Ayang Karayo Trenggalek Tugu Duren.
esek-esek, esek-esek. Iya yo. Iya yo. Ayo yo yo. Lo. Ampun lenggah rumiyin dulur wedok. Derek to. Enek kono sik. Nek kono Mas, Mak, Limbu. Nuwun sewu niki sing kalih teng mrika. Niki kula unggahne melih sing kalih. Nggih, nuwun sewu menika Mas Gareng. Nggih. Sik saderengipun menika ugi wonten para tamu pepunden. Nggih sesepuh saking Ngitung Batih Ndongko panjenenganipun Pak Ikhwan Sawaji. Nggih, alhamdulillah. Nate nimbali kula tahun pinten nggih Pak Ikhwan menika? Nggih, Pak Ikhwan. Kawruh Dalang wonten Kecamatan Dongkong mriku. Alhamdulillah barokah. Lajeng di Pak Johan, sesepuh Baritan Dongko. Alhamdulillah. Terus Baritan niku wonten aktivisipun. Oh. Menika Pak Johan. Pak Johan. Menika wonten ing napa menika kursi tamu. Ugi Pak Anang Suyuti sesepuh Pamu. Nggih menika Purwo Ayu Mardi Utama Kecamatan Dongko. Alhamdulillah. Dalu menika nggih rawuh. Alhamdulillah barokah. Piyantunipun rawuh menika. Ugi Mas Gatot Priyanto saking kelompok sadar wisata Giri Dewata Ndongko. Alhamdulillah. Lajeng Mas Bambang sesepuh Walang Kadung Wewarah Luhur Angleluri Kabudayan Ndongko. Alhamdulillah. Lan Mas Ari Wibowo saking Gemah Kucur. Lah niki Gemah Kucur menapa nggih? Mas Ari kok? Gemah Kucur nggih. Gemah Kucur. Lah niki nggih ngemu Suraos. Ning menika mboten dipun paringi dawuh kula. Lah nggih. Mbok bilih para pepunden wonten ingkang kersa paring dawuh minggah monggo. Dipun pangarsani menika saking ketua dekat Mas Tio. Nggih, ingkang paring dawuh panjenengan Mas Bas. Awit kula wong ya wong adoh kok arep mangkat. Utawi Pak Sawaji napa Pak Tio monggo ingkang paring dawuh. Ingkang monggo tindak panggung. Mas sing nate nanggap jenengan. Dalem Sing nate nanggap jenengan. Nggih, monggo. Sepoten ya, kaya apa? Bayangkara Duran. Dulung tok tak yo taraman. Bejo dumateng sedaya sedulur ingkang saking Laladan Ndongko Trenggalek ugi sesepuh pinisepuh wonten ing Laladan Duren. Monggo keparenga jekar saking palenggahan tumuju wonten ing pepanggungan.
Wah, bombong sangat menika kula wau Pak Ikhwan, Pak Sawaji dene panjenengan paring berkah rawuh wonten ing lapangan Desa Anduran mriki. Nggih, matur nuwun Pak